Alhamdulillah hamdan katsiran thayyiban mubarakan fihi kama yuhibbu rabbuna wa yarda. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alaihi wasallam wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd. Bapak Ibu adik-adik jamaah rahimanallah, alhamdulillah monggo kula dherekaken lan sanjakaken syukur lan sanesipun Allah ingkang sampun paring dumateng kula lan panjenengan sami nikmat ingkang ageng sehingga sonten iki kita saged makempal manunggal wonten masjid ingkang kita tresnani menika Masjid Baitul Mustofa. Lan tema kita wonten sonten menika indahnya surga dan juga dahsyatnya neraka. Kenikmatan surga dan keindahannya dan juga dahsyatnya neraka. Saderenge kita wiwiti bilih tahun tertentu kita tetakaken babagan surga. Temuti kita review sekedhik, kita ulang sekedhik. Saderengipun inti inggih menika dahsyatipun neraka. Temuti tiang-tiang ingkang iman menika sak mangke badhe mlebet surga. Senajan wonten piyambakipun ingkang kedah mampir rumiyin wonten neraka amargi dosa-dosa agengipun, ugi wonten ingkang piyambakipun beruntung namun dipun hisab nanging boten nyemplung wonten neraka. Wonten malih tiang-tiang ingkang mlebet surga tanpa hisab tanpa adab. Kados menapa kahananipun surga kita wangsuli sekedhik antawisipun apa ingkang dipun sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, a'dadtu li ibadis sholihin ma la 'ainun ra'at wa la udhunun sami'at wa la khatara ala qalbi bashar. Allah Subhanahu wa taala ngendikaken wonten hadis qudsi menika, ingsun nyawisi marang hamba-hambaku kang saleh kenikmatan surga kang durung pernah dideleng mripat, durung tau dirumahne talingan lan uga durung tau kelintas ana pikirane manungsa. Jika ada riwayat Bukhari lan ugi Muslim. Kelebet ambunipun surga saged dipun ambu lampahipun tepehipun yen menika 40 taun. Semadru kilawang-lawang surga ingkang cacahipun 8 lan ugi terbudi rombongan-rombongan lebet surga menika ingkang sepindahan kados dene bulan purnama, lajeng kados lintang bintang ingkang tiang-tiang kala wau boten nate bucal, boten nate ngedalaken ingus, boten nate meludah sisir-sisir ingkang kadamel saking emas, keringet-keringet ingkang anunipun misik, semadugi wadah-wadah minyakipun saking aluwah kayu-kayu, semadugi garwa-garwanipun kala ingkang badhe kita sebataken wonten ngandhap. Semadugi tiang-tiang kala wau badhe dipun jawisi ujukan-ujukan tembung salebetipun surga menika wonten kali-kali ingkang ilang-ilangan menika kaya ingkang mili susu, lajeng ugi kaya ingkang boten nate manah rasane lan ambune. Samandugi ingkang wujudipun ilang-ilang menika khamar ingkang lezat lan ugi ingkang mini madu. Samandugi tiang-tiang kang lebet wonten surga menika piyambakipun badhe dipun paringi unjukan tebingan kanthi gelas-gelas saking emas
dipun layani dayang-dayang ingkang ayu semenuhi bangunan-bangunan surga ingkang dipun damel saking botol-botol emas lan ugi semen-semen saking misik lan ugi krikil-krikil saking mutiara lan ugi permata. Sebab ugi wit-witan wonten surga ingkang dipun damel saking emas. Kemudian dipun sebataken Rasulullah fil jannati syajaratun illa wasatha bin tahrin. Orang wit-witan ana surga kejaba pampane kula sapa emas. Hadis riwayat Tirmidzi pun Sahih Syalbani. Sebab ugi tiang-tiang yang mlebet surga menika badhe dipun paringi buah-buahan ingkang maneka warna. Wonten buah-buahan ar-rumman, sebab ugi buah-buahan jeruk, kurma, delima, lan sanes-sanesipun. Sebab ugi dipun sebataken nalika tiyang-tiyang loro inna rajula idza naza'a thamaratan minal jannati adas makanaha ukhra. Menawa penghuni surga kuwi mutil wawane surga, wah liyane menawa bakal nggoni panggonane. Menika dipun sebataken riwayat Tabrani, dipun sayaken Syalbani dan Sahih Al-Jami' As-Saghir. Sebab ugi napa ingkang dipun tedhi penduduk surga yang menika daging-daging burung wala min khairin mimma yashtahun, daging burung dari apa yang mereka inginkan. Surat Al-Waqiah. Sebab ugi ati ikan dan juga daging sapi. Kemudian Rasulullah menyatakan ma awwalu syai'in ya'kuluhu ahlul jannah faqal ziyadatu kabidil hud. Napa ingkang sepindhah dipun tedhi penduduk surga mereka yang Abdullah bin Salam tanggal kepada Rasulullah, lajeng Rasulullah jawab ati iwak. Sebab mungkin yang Yahudi nalika tanggal ugi dipun jawab Rasulullah ati iwak banjur dheweke disembelih sapi surga kang dipangan wiwit saka pucuk-pucuke. Iki ada riwayat Imam Muslim. Sebab itu unjuan-unjuan yang ingkang wonten surga nggih menika badhe dipun paringi unjuan-unjuan ingkang seger saking mata air salsabila. Sebab itu penduduk surga menika piyambakipun boten nate buang hajat ngantos ugi penduduk surga piyambakipun mugi saged panggih wonten pasar-pasar wonten surga. Tentu salebetipun nalika wonten dinten Jumat menika sami tempeken sehingga nalika pun wonten dalemipun kanggo garwane menika pangkling. Awit penduduk surga menika saya tanggu saya dipun tambahi nikmat Allah sehingga saya tambah bagus lan ugi saya tambah ayu-ayu. Niki dipun sebataken wonten hadis riwayat Imam Muslim. Semanduki penduduk surga menika badhe dipun paringi karwa-karwa. Wa lahum fiha azwajun mutahharah wa hum fiha khalidun. Lan kanggo dheweke bojo-bojo kang suci lan dheweke menawa bakal kekal wonten sajroning surga. Surah Al-Baqarah kali ayat selangkung. Tebuti sifat bidadari surga menika ingkang sepindah suci. Walahum fiha azwajun mutahharah. Syekh Abdurrahman As-Sa'di menyebutkan suci akhlakipun, semanduki suci lisanipun, lan ugi suci pandanganipun. Menika saged dipun tersani wonten Taisir Karimur Rahman fi tafsir Kalamil Mannan. Lajeng ugi penduduk surga
menika badhe dipun paringi bidadari ingkang dereng nate dipun sentuh sinten kemawon. Fihinna qasiratul turfi lam yatmishunna insun qablahum walajan. Sajroning surga kalau mau bakal diwenehi bidadari yang sopan menundukkan pandangannya, tidak pernah disentuh oleh manusia sebelum mereka, penghuni surga yang menjadi suami mereka, dan tidak pula oleh jin, sebutkan dalam surat Ar-Rahman. Demikian pula bidadari ini diciptakan dalam keadaan gadis, terus dalam keadaan demikian. Faja'alnahunna abkar uruban atrola. Saat temen kita tadai bidadari kalau mau langsung lan kita tadai tansah gadis. Selanjutnya penduduk surga kalau mau Bapak Ibrahim rahimahullah ingkang wonten donya boten saged gadhahi putra sak mangke nalika wonten surga menika kepengin putra piyambakipun dipun paringi al-mu'minul walada fil jannati kana hamluhu wa wadahu wa sinnuhu fi sa'atin wahidatin kama yastahi. Wong mukmin sing kepengin anak ana surga karena mereka mau badhe ngandhut nyusoni lajeng piyambakipun cepet kados namung sekejap kemawon. Nggih. Awit napa wonten surga menika pun boten wonten penderitaan. Enipun nikmat. Terbukti Ibnu Hajar nyebataken hadis iki pinangka pelajaran apa wae kepenginane penduduk bumi menungso kabeh kono mau bakal kelakon. Kanthi dalil firman Allah Ta'ala, wa fiha ma tashtahihil anfus wa taladdul a'yun wa antum fiha khalidun. Lan rasul kono mau ana apa wae kang dikepengini ati lan apa wae sing sedhep dipandang mripat lan sira kabeh kekal ana sajroning. Wonten surat Az-Zukhruf kaliyan 3 ayat 17. Lamun remenaken malih jamaah rahimahullah, terbukti penduduk surga menika sak mangke badhe dipun tempalaken kalih anak putulipun, garwa-garwanipun. Jannatu adnin yadkhuluna awalan sholahan abaihim wa azwajihim wa dzurriyyatihim. Surga adn kang mlebu sakjroning kono mau bebarengan wong-wong kang saleh saka bapak-bapake, bojo-bojone lan uga anak putune. Menika ingkang dadosaken kita remen sehingga kita saged panggih tempal malih dumateng keluarga-keluarga kita. Menawi keluarga kita menika iman. Salajengipun nggih menika dahsyatipun neraka. Neraka menika salah setunggalipun makhluk Allah Ta'ala ingkang dipun cawisi lan kangge hukum dumateng sinten kemawon tiyang ingkang nyepuraaken dumateng Allah, tiyang ingkang kufur, tiyang ingkang munafik, tiyang-tiyang ingkang ngandhakne babagan Allah tanpa dipun dasari ilmu, lan ugi tiyang-tiyang ingkang minta ditosakaken. Wonten kalanipun dipun lebetaken dunia wonten neraka. Ana mangke tiyang-tiyang ingkang iman senajan piyambakipun nyemplung wonten neraka sak mangke badhe dipun dalaken saking neraka kala wau sager piyambakipun iman. Allah Subhanahu wa taala ngancam dumateng tiyang-tiyang kafir. Kemudian Allah sebutkan fattaqun nar allati waquduha an-nas wal hijarah uiddat lil kafirin. Mula sira padha wetiya marang geni neraka kang bahan obongane rumangsa manungsa lan watu kang dicawiske kanggo wong kafir. Pada surah Al-Baqarah ayat 22. Kemudian Allah Subhanahu wa taala ugi nyebataken
pun supados kula lan panjenengan menika tansah ditulung supados dipun lindungi saking latunipun neraka. Rabbana ma khalaqta hadza batilan subhanaka faqina adzabannar. Ya Tuhan kami, tidaklah Engkau menciptakan semua ini sia-sia. Maha suci Engkau, lindungilah kami dari azab neraka. Pada surat Al-Imran 3 ayat 900 saya setunggal. Sebab itu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika akan Allahumma inni a'udzu bika min adzabil qabri wa min adzabil nar wa min fitnatil mahya wal mamati wa min fitnatil masiihid dajjal. Ya Allah, kula nyuwun perlindungan dumateng Paduka saking siksa kubur, siksa latunipun neraka, lan fitnah pamisanan menika lan ugi kematian, lan ugi fitnah saking Al-Masih Ad-Dajjal. Hadis riwayat Bukhari. Dados dahsyatipun neraka supados kula lan sami niku nyuwun perlindungan dhateng Allah Subhanahu wa taala. Lajeng kados menapa gambaran neraka ingkang dipun sebutaken wonten Al-Qur'an lan hadis tentu ingkang sepindhah lawan-lawan neraka. Neraka niki nggadhahi lawan-lawan kados dene surga ingkang nggadhahi lawan cacahe 8. Salah setunggalipun lawan kangge tiyang ingkang siap kenging karoyan menawi neraka menika nggadhahi lawan cacahipun 7. Allah Subhanahu wa taala mengatakan wa inna jahannama la maw'iduhum ajma'in laha sab'atu abwabin likulli babin minhum juz'un maqsum. Lan satemene jahannam kuwi temen-temen panggonan sing tiyang cengke kanggo wong-wong para pengekor-ekor setan semuanya. Jahannam bermanduani lawan kan cacai pintu. Saben-saben lawan mesti tetepke kurungan kono mau sapa dheweke. Menika tiang-tiang para pengikut setan berwau. Kata tabiat manusia Bapak Ibrahim rahimahullah. Niku ramane gerombolan, rombongan, grup-grup. Begitu pula nanti masuk ke dalam surga juga ada yang berombongan. Ada juga yang masuk ke dalam surga yaitu rantai. Bahkan begitu pula orang-orang yang masuk ke dalam neraka juga berombongan. Dan bersama itu, ya, saya senangane pengajian, ada grup-grup pengajian, senangane main nonton, ada juga grup-grup seperti itu. Ya, maka semua itu akan dipertanggungjawabkan masing-masing. Diperkatakan Allah Subhanahu wa taala wa tiqal ladzina kafaru ila jahannam zumara hatta idza ja'uha futiyat abwabuha wa qala lahum khazanatuha alam ya'tikum rusulun minkum yatluna 'alaikum ayati rabbikum wa yunzirunakum liqa'a yawmikum hadha qalu bala walakin haqqat kalimatul 'adzabi 'alal kafirin. Wong kafir digawa neraka jahanam rombongan-rombongan sehingga nalika dheweke mau teka neraka dibuka lawang-lawang. Banjur para penjaga-penjaganya itu bertanya, apakah belum pernah datang kepadamu rasul-rasul di antara kamu yang membacakan kepadamu ayat-ayat Tuhanmu dan memperingatkan kepadamu akan pertemuan dengan hari ini. Ya, kok iso kono niki ora sing nyeliki kowe? Maka mereka pun menjawab benar, telah ada. Tetapi telah pasti berlaku ketetapan azab terhadap orang-orang yang kafir. Ya, wonten ayat-ayat sanes ning aku goroke. Aku mendustakan seperti itu. Mereka disebutkan dalam surat Az-Zumar 30 ayat 17 setunggal.
Saking Abu Hurairah radhiyallahu anhu bin Nabi sallallahu alaihi wasallam itu bersabda, "Idza jaa Ramadan, futiyat abwabul jannah wa ghulqat abwabun nar wa sufidat asy-syayatin." Menawa betul diwajibnya Ramadan, dibuka lawang-lawang surga, ditutup lawang-lawang neraka, banjur setan-setan dibelenggu. Ada sedaya Bukhari lan Muslim. Ingkang menyebutaken para ulama benten-benten pembangkit. Sing dibelenggu kuwi tokoh-tokoh setan. Tadi kroco-krocoke tesih muncul. Nomor kali saking agungipun pengaruh Ramadan sehingga tiang-tiang berduyun-duyun minta kesayangan, sehingga syaitan itu sebagian mereka terbelenggu seakan-akan tidak berkutik. Lajeng Bapak Ibu rahimahullah, ini tidak kita bacakan semuanya mengingat waktu terbatas. Rasulullah SAW yang pun nanti mirsani surga lan mungkin neraka. Dipun sebataken wonten hadis, "Walladzi nafsu Muhammadin biyadi, la ra'aitum ma ra'aitu la baqaitum katsiran wa la dhahiktum qalilan." Menawa kowe ngerteni apa kang ingsun deleng, kowe bakal sithik anggonmu guyu lan akeh anggonmu nangis. Lajeng para sahabat menika sami takut, "Napa ingkang panjenengan bersani ya Rasulullah?" Lajeng Rasulullah menjawab, "Ra'aitu jannah wa nar." Ingsun tau ndeleng surga lan uga neraka. Selajengipun penjaga neraka. Disebutkan penjaga neraka, kemudian Allah Subhanahu wa taala mengatakan, "Ya ayyuhalladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nar wa quduha an-nas wal hijarah." Wong iman coba menawan ulang keluargamu saka geni neraka kan bahan pokoknya bermusuh menungso lan batu. Alaiha malaikatun ghiladun syidad la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Kang neraka pun mau sing jaga malaikat kasar, keras, orang tahu mendurhakai Allah terhadap apa yang diperintahkannya kepada mereka, dan selalu mengerjakan apa yang diperintahkan. Walaupun surat At-Tahrim surat 6 ayat 6. Penjaga malaikat kalau keras, kasar, dipun sebataken qad intaja'a fi qulubihim rahmah. Dadi rasa mesake iki wonten ati dipun cabut sehingga nalika mirsani manusia pembuat dosa ini mereka kejam, sadis, keras, akan tetapi tidak pernah menyelisihi perintah Allah Subhanahu wa taala. Boleh dipun sebataken menika surat At-Tahrim surat 6 ayat 6, "Sa'uslihi syaqar wa la adraka ma syaqar la tubqi wa la tadhar lawahatu lil bashar alaiha tis'ata asyar." Akan aku lemparkan orang kafir itu ke dalam neraka Sakor. Tahukah kamu apakah neraka Sakor itu? Engkau tidak akan bertahan hidup di neraka Sakor, dan penghuninya tidak akan dibiarkan lepas tanpa disiksa. Neraka Sakor menjadikan kulit penghuninya berganti baru. Setiap kali hangus terbakar, neraka Sakor dijaga. Ini akan diganti baru, dan neraka Sakor dijaga oleh 19 malaikat. Menurut surat Al-Mudaththir 24 26 sampai 30. Ketika Allah menyebutkan ini, orang-orang kafir musyrik itu menertawakan. Ingkang manganipun ya Abu Jahal menika sanjang mergo iku wis mati ibadate kowe kuwi duwe rasa wedi. Muhammad menyebutkan sing jaga neraka pun cacahe 19. Kamu kok ngono wong sing kendel. Apa iso salah sawijining
tidak mampukah setiap 10 orang dari kalian untuk menangani 1 orang saja dari mereka? Mereka menganggap bisa mengalahkan malaikat-malaikat golongan. Ya. Maka Allah Subhanahu wa taala menjawab tantangan ini, wa ma ja'alna ashaban nar illa malaika. Dan tidak kami jadikan penjaga neraka itu melainkan dari malaikat. Ya, surat Al-Mudaththir 74 ayat 31. Maksudnya para malaikat tersebut diciptakan dalam bentuk keras. Tak ada yang mampu menghadapi dan juga mengalahkan. Ini bisa kita bersama dengan tafsir Ibnu Katsir. Imam Al-Qurtubi menyebutkan pilih pendapat ingkang kiat menika cacah 19 niki pinangka pemimpin malaikat ingkang jaga neraka kala. Salajengipun panas gemine neraka. Panas gemine neraka niki Bapak Ibu rahimahullah menawi dibandingke geni wonten donya menika lipat kaping 7 dosa. Terbukti Allah Subhanahu wa taala sebatakan waqalu la tanfiru fil harri. Enten tiang-tiang kalau mau nalika dicap perang di kala sematan jamanipun perang wis ora usah makan perang iki lagi musim panas. Kullu jahannam asyaddu harra law kanu yafqahun. Kana gendine neraka jahanam kuwi luwih panas menawa wong-wong kuwi ngerteni. Pada surat At-Taubah 9 ayat 81. Rasulullah SAW menyebutkan, narukum hadhihi allati yuqidu ibnu Adam juz'un min sab'ina juz'an min harri jahannam. Geni sing dinggo anak Adam kuwi salah sawijine bagian saka 70 bagian panase geni neraka. Ya. Jadi api kita ini nanti masih akan dilipatkan lagi panasnya. Oleh karena disebutkan demi Allah, para sahabat menjawab, 1 bagian sudah sangat panas ya Rasulullah. Maka Rasulullah pun menjawab, sesungguhnya ia akan dilipatkan atasnya 69 bagian. Semua seperti itu panasnya. Kita sadar berasani Bapak Ibu rahimahullah. Tiang-tiang kelas, ya, cara ibu bingung lah ke rokok malam, sing besi, ya, menika saged lebur, napa meneh kulit menungso. Niku tesih padhipun dipetaken malih. Menika hadis riwayat Bukhari lan Muslim. Lajeng bahan bakar api neraka. Ibn sebutkan mengenai Allah Taala, "Qailan taf'alu wa la taf'alu fattaqun nar allati waquduha an-nas wal hijara uiddat lil kafirin." Mulazirah tidak dapat membuatnya seperti Al-Quran, ya, yang tiang kafir kalau mendustakan Al-Quran, maka Allah menantang kalau memang dia sanggup membuat seperti Al-Quran. Maka jika kamu tidak dapat membuatnya, dan pasti kamu tidak akan dapat membuatnya. Peliharalah dirimu dari api neraka yang bahan bakarnya manusia dan batu, yang disediakan orang-orang kafir bagi orang-orang kafir. Surah Al-Baqarah 2 ayat 24. Yang dimaksud batu di sini adalah batu-batu berhala. Sebagaimana firman Allah di dalam surat Al-Anbiya, "Innakum wa ma ta'buduna min dunillah hasabu jahannam antum laha waridun." Sesungguhnya kamu dan apa yang kalian sembah selain Allah pinangka bahan omonganing neraka jahanam lan kowe bakal mlebu sakjroning kono mau. Surat Al-Anbiya 21 ayat 98. Ugi wonten ingkang nyebataken bilih menika ingkang dipun maksud batu ibrit, ya, menika belerang.
Lewat itu kados panjenengan bersami rek Fresnino, jadi nalika kegesek itu bisa terbakar dengan mudah. Sehingga apa? Sehingga nyalanya berkobar itu sangat dahsyat. Ini bisa dilihat dalam tafsir Ibnu Katsir. Kemudian yang kelima, kedalaman neraka. Kemudian Rasulullah SAW nanti melengkahan kali para sahabatipun lajeng mara-mara niki wonten suwanten ingkang menggelegar lajeng Rasulullah SAW menika sanjang tadruna mahada apa kowe ngerti ing sahabatku suara apa kono mau qala kunna Allah wa rasuluhu a'lam ingkang ngertos Allah lan Rasulipun. Qala hadza hajarun rumiya bihi fin nar mundu sab'ina khalifan fa huwa yafi fin nar al-an hatta naha ila baqliha. Ngerteno watu kuwi duncelke ana neraka jahanam wiwit 70 musim biyen. Ugi menyebabkan 70 tahun lagi tekan dasari. Hadis riwayat Imam Muslim. Ulama Nabi sallallahu alaihi wasallam ngendikaken, "Law anna adara mithla sab'i khalafatin ulqiyan syafi'in jahannam hawa fiha sab'ina khalifan la yablughu qabraha." Menawa ana watu kang gedene sak bukit kuwi diuncalke ana pinggir jahanam, watu kono bakal mudhun nggih nyemplung ana dasare suwene 70 tahun. Dari tulisan itu kurang sedikit nggih. Terus nembe rugi pangeranipun. Hadis riwayat Tirmidzi pun sahabat Syahban niku jerone neraka jahanam kala. Lajeng agengipun Bapak Ibu rahimahullah. Nabi sallallahu alaihi wasallam nanti mengatakan, "Yu'ta bi jahannam yawma idzin laha sab'una alfan zamanin." Bakal ditekokin neraka jahanam neraka kanthi dheweke duweni paling kekang nggih 70.000. Setiap kali kekang diseret oleh 70.000 malaikat. Kamu kita mengerti Bapak Ibu rahimahullah, kados malaikat ingkang ageng Jibril dipun bersani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menika gadah 700 semili. Satu sayap semili ini menutup pandangan, sak pandangan. Itu satu kekang, niku harus dikendalikan 70.000 malaikat. Padahal ada 70.000 malaikat. Kapal ageng sak wonten niku namung gadah pinten niku. Sedetik niki sampai seperti itu. Sangat besar sekali. Kemudian makanan penghuni neraka. Apa yang dimakan penghuni neraka? Ikas pindah zakum. Kemudian Allah Subhanahu wa taala sebutkan, "Adzalika khairun nuzulan an syajaratuz zakum inna ja'alnaha fitnatan lil-zalimin." Panganan surga kun mautan luwih becik utawa panganan tanpa neraka kang saka wit zakum satemene kita dadekake pom zakum itu sebagai siksaan bagi orang-orang yang zalim. Kemudian dipun sebutkan sesungguhnya dia adalah sebatang pohon yang keluar dari dasar neraka yang menyala mayatnya seperti kepala setan. Maka sesungguhnya mereka benar-benar akan memakan dengan buah zakum itu. Kemudian sesudah makan buah zakum itu, pasti mereka mendapatkan minuman yang bercampur dengan air yang sangat panas.
Kemudian sesungguhnya tempat kembali mereka benar-benar neraka jahanam. Ini disebutkan dalam surat As-Saffat 37 ayat 62-68. Allah Subhanahu wa taala juga menyebutkan inna syajarataz zaqum ta'amul asim kal muhli yaghli fil butuni kadhalil hamim. Saat menemukan zakum menawa pohon zakum itu makanan orang yang banyak berdosa. Dia sebagai kotoran minyak yang mendidih di dalam perut, seperti mendidihnya air yang sangat panas. Surat Al-Dukhan 44 ayat 43 sampai 46. Kemudian juga yang kedua yaitu dhalim, buah yang berduri. Dhalim Allah Subhanahu wa taala sebutkan laisa lahum ta'amun illa min dhalim la yusminu wa la yughni min ju'. Mereka tidak memperoleh makanan selain dari pohon yang berduri yang tidak mengembukan dan juga tidak pula menghilangkan rasa lapar. Dan surat Al-Ghashiyah 88 ayat 6 sampai 7. Ibnu Abbas menyebutkan itu adalah pohon sibrik. Demikian juga Imam Bukhari menukil dari Mujahid sebagaimana penduduk Hijaz dengan nama Al-Dhari bila sudah kering mengandung racun, makanan yang buruk, kotor dan menjijikkan, tidak bisa menghilangkan lapar. Ini nanti yang akan diberikan kepada penduduk neraka. Dhari. Kemudian Gislim. Ini yang akan diberikan penduduk neraka, yang diberikan nanah dan juga darah. Allah Subhanahu wa taala menyebutkan wa ta'am illa min birri la yakulu illa al-khati'un. Dan orang-orang kafir tidak ada makanan baginya kecuali dari darah dan nanah. Gislim. Tidak ada yang memakannya kecuali orang yang berdosa. Surat Al-Haqqah 69 ayat 35-36. Begitu pula minuman penghuni neraka yang menikah sepindah hamim. Ya, Allah sebutkan walladzina kafaru lahum syarabun min hamimin wa adzabun alim bima kanu yakfurun. Dan orang-orang kafir bagi mereka minuman yang sangat panas dan azab yang sangat pedih disebabkan kekufuran mereka. Sebutkan dalam surat Yunus 10 ayat 4. Kemudian juga disebutkan dalam firman Allah wasuqu ma'an hamiman qata'a an'ahum, mereka diberi minuman dengan air yang mendidih sehingga memotong ususnya. Tadi ngalihkan serit-serit nyuruh-nyuruhan ya, diduga air yang sangat panas mendidih ini, sehingga ketika diminum usus-usus yang ada di dalamnya rontok. Begitu pula diberi cairan-cairan besi yang mendidih, sehingga ketika diminum daging-daging yang dilewati ini berguguran ikut rontok, saking dahsyatnya minuman penghuni neraka ini. Saya bilang dalam surat Al-Kahfi 18 ayat 9 dan juga surat Muhammad 47 ayat 15. Oleh karena itu hamim, Syekh As-Sa'di menyebutkan ma'un harun, toyo ikan panas, qad istadda harun, puncak panasnya, yasrabunahu fayaqatta'u am'a'ahum. Hamim adalah air yang sangat panas di mana penduduk neraka minum air ini sampai menyebabkan usus mereka terputus. Saged dipun bersani wonten Taisir Karimir Rahman. Kemudian juga rasa mereka tidak merasakan kesejukan di dalamnya, tidak pula mendapatkan minuman selain air yang mendidih, rasa yaitu nanah dan juga syadid. Ya. Kemudian juga muhmin, kotoran minyak yang mendidih di dalam perut.
Begitu pula penghuni neraka meminta makanan dan minuman kepada penduduk surga. Ya. Wa nada ashabun nar ashabal jannah an afidu alaina minal ma'i aw mimma razaqakumullah qalu inna Allah harramahuma 'alal kafirin. Jadi penduduk neraka niku kumul-kumul mereka nyuwun mohono banyu sithik wae utawa panganan sithik wae sing diwecike Allah marang kowe. Wehono aku iki wehono kita sing nang kene iki sing ora nanging dipun kandhake Allah ngaramke panganan umminan iki kanggo wong kafir. Ini wonten surat Al-A'raf 7 ayat 50. Begitu pula pakaian mereka. Itu ada pakaian-pakaian yang dibuat gatal ketika dipakai. Begitu pula bentuk-bentuk siksaan penghuni neraka, termasuk para pelukis makhluk hidup itu nanti akan diberi nyawa yang dilukis ini, kemudian suruh menyiksa orang yang melukis. Oleh karena itu akan dihindari melukis makhluk bernyawa. Kemudian juga para pezina, mereka tubuh mereka sangat besar, baunya busuk. Mereka itu adalah para pezina, laki-laki dan juga perempuan. Begitu pula orang yang tidak mau menyusui anaknya, juga mereka akan mendapatkan siksa. Begitu pula orang-orang yang tidak berpuasa juga akan mendapatkan siksa. Bulu-bulu mereka akan dirobek sakit tengkorak dan mengeluarkan cairan-cairan darah. Begitu pula akan dicampur dengan cemeti. Begitu pula akan dirantai, dibelenggu. Posisi seperti ini masih diseret dengan rantai. Begitu pula penduduk neraka ini, mereka akan menjerit-jerit jamaah Allah. Lahum fiha zafirun wa hum fiha la yasma'un. Mereka merintih di dalam api dan mereka tidak bisa mendengar. Aduh, kasani. Aduh, tapi sudah terlambat, tidak bisa lagi. Wa nadaw ya malik liyaqdi 'alaina rabbuk qala innakum makithun. Piyambak pun menjerit, malaikat malik, Tuhanmu kon mateni wayaku. Nanging dipun jawab, kowe bakal nggone gunung mau. Wonten ayat sanes, summa la yamutu biha wa la yahya. Mereka tidak hidup sehingga tidak mati sehingga istirahat, atau hidup dalam keadaan senang. Oleh karena itu hendaknya kita memohon perlindungan kepada Allah Subhanahu wa taala. Harus memohon perlindungan kepada Allah dari siksa neraka. Orang di neraka ini mereka putus asa, mereka menderita dan mereka kekal selama-lamanya. Waliyadzubillah. Inilah kita sampaikan Bapak Ibu jamaah Allah. Sebelum kita tutup ada 3 pertanyaan. Saya persilahkan. Pertanyaan yang pertama yaitu sebutkan salah satu nama pintu surga. Kalau sepataran saya ngajar Ustaz lah. Wah, Mas Suhar beruntung. Maju Mas Suhar. Ya sudah, simpan dulu. Kemudian yang kedua, apa salah satu nama makanan penduduk neraka? Ya, ibu-ibu, monggo, itu mana itu? Coklat, coba Bu, mana ini? Monggo, dah keras, jangan keras. Dibantu Mas, napa niku jawabannya harus sebutan.
Zatun, nggih, leres. Satu lagi, Bapak-bapak, sebutkan salah satu minuman penduduk neraka. Oke. Sinten ini? Hani. Nggih. Oke. Jazakallahu khairan, Mas. Oke, iki Mas Suhan. Biar sekalian. Ya, niki ingkang kita petakan wonten saben iki mugi-mugi bermanfaat nyemangataken kula lan sesami. Mugi-mugi Allah berpetakan kula lan panjenengan sami wonten surganipun lan nepihaken saking neraka. Amin Allahumma amin. Subhanallah wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.